ngopo ki kowe coba kamu si itu banyu tuh wangi sendang singon ngon godhok banyu kembang telu moco mondo panas.
Woi. Put. Eh? Gitu. Ngombe. Boten Bu, mawon. Apa itu Bu? Bapaknya ngaret nih kalau naik awas. Ini nopo to? Bingung wedos luwe. Anggi. Ternyata Bu. Tatane? Wah, sik to. Kayak kancane sing gondrong kae. Muni awak-awak ae, Bu. Kok ngono le? Ati Bu sudah? Mau dolan niku. Pun to aku tak langsung mawon. Mboten mangke? Nggih ya. Wis bali, Bu. Wis guys bali. Mau butuh sapa kae? Apa-apa kancane. Ya wis to, enggak. Untuk gak jalan nggih, Bu. Caca. Oke sayang, Halo, lagi nopo? nyongkok kangen banget karo Sama. Wah, sama ngono. Kangen terus ae. Kapan, Cen? Ayo, sesuk kapan-kapannya ketemu ta? Ayo. Iya, ono sing arek tak critakake yang Rek cerita apa sih yang? Emang ada masalah? mau ke ono samudi rene arek ketemu nyong. Ini sama ngerangan udah? Apa? Nemoni. Ha ora mau nyong etok-etok ora nak omah. Oh ya benar. Ha wis sik yang arek nggarap tugas. Orang lukas. Ya sing semangat lukas. Pas lalinya lho. Oke, mulai.
Ngopo senang kene iki? Yang wis sambut iki yang. Iya berada? Iya, saya. Ngopo berarti? Gone yang. Cak kalau kok dolan. Abus, maca. Rasa maca deh. Ora ndek. Ngono kok maca. Sapi. Apa maneh sing mbok goleki rumangsaku kabeh wis tak turuti tiba tangiku mung kanggo kowe. Aridi bocah dikit-dikit Ngopo? Napa? Minggat yo. Sampai ndi? Surah beres iki. Ono apa? Masalah wingi. Masalah ini. Dukun iki. Ono ae kan. Yo. Iki Iki wae surah beres iki. ono ae dhewe. Surah beres. Ayo pisan. Wis. minggat bocah minggat alu ngorinji meneh dasar wong tuwetah Bun. Wow. Ya. Hari ini acara cak nanti nongkrong gue itu biasa nongkrong Iya toh. itu sih ini Kita kemana toh? kita kan bisa Bodoh, kita langsung nih. Berarti. Wah, ini. Video nama pertolongan. Baru mau minta telepon dikit enggak. Aku order kita ya, kalau kita cicip itu apa kamu? Iya, amin. Emang harap ketinggalan nih. Ayo, aku order tadi. Ya, harus itu. Ya, kunang jo. Sama ngerti tadi. Kata kunci ya. Ya, opo kayak nongkrong nih kan. Iya, jo gitu kan. Oke mas, mas tak perlu kiok mas. oh wis minggat mau guys wong ruwet goleki Nanti, beruh mau ngetan wong loro mana lu nggak tahu mas. wah yo les dilikler sama nglebrono heeh Nggak usui kali ini. wah kaya wong kono angkok golek iya wis ora ngerti barine kapan Aku itu kok wong konoan mas. ayo wong ruwet dah Buat, heeh kita ngerti. wis ruwet karo tak dipercaya Bikin seru apa? Cerita-cerita ini nanti semoga lah. wis nang desa berubah
Karena dipercaya. Hari ini Mas mampir di sini. Ramah sih tau Sampun nampak sih. aku sih jadi tiap diberi itu penasaran kok angkat temen ngono gue iki Wis kan ngomong ada sarane wis kumpul. perlu Kapane wis angel Mas. oh Kenal Mas. jagung sih Ora susu ta sama. ya susu saja kulit kok aja pak jenong itu kan Oh, Oke, sawari. Sawari temen deh. Alah nomi Mas. wah itu Aku sama ibu apa? bakaran karo dong ke rumah tiba-tiba sang duit pengen nyebrang mengkis kae ekonomi saya gitu tak tulungi ana sana gitu tak parani ki malah anane binono Ayo. makanya kalau mirmut arah sal berapa yuto lihat cekel-cekelan kamu nang kono ki koyo semakin golek iki Mas Mau. Yo ini mah kuwi kapusan kuwi. kapusan opo tangan Kapusan ora luwung malah ketemu di Bangkong. kowe sing dulu wong opo kowe Ya wong sing kok pinter ngono ceritane. ojo sampean ning kon nganu guru Takon yo ini. ah Koyo berapa itu? di pancen lucu ya Mas Oh iya. Jarut nek Mas. Di samange kapusan nganu dukun ngono. Yo jus transfer paham. Wah. Sak pas. mau guru wong pinter kok nurut dukun ora nurut guru Ya kayak mumet iki. Temune nang kono tak piye. berarti kecen wong pinter angel Aku nek oleh ngerti nang opo kuwi kok lho dukun. masalah opo Masalah wah tetep gak mesti masalah hati yo biasa malam minggu to. Anjir sama kok malam minggu wani metu jomblo to sama. Ayo jelas. oke sama nih coba Wong yo malam minggu ne wong golek wong Penting kuwi. Oh kamu kom jomblo metu jomblo yo bubuk manis. Manis. Oh iya. orang tuh sih mungkin juga Hari lagi lagi nang rumah dewek. Sama di teman-teman ini. Memang kalau terus. kesangi kok nono cewek ini Mas Nah, mulai ngenteni Mas liwat tak ono mesti. aduh gue dulu dukun juga pusat kabeh Oh, aku ya oh, gitu yo ini dulu mau nanti orang kenal gitu Ngono. Nang wis ora ngerti nanti tujuan. wah cacal kuli jo menomo nanggung sopo perang kancane kan aku lek kan Mainnya halus kuwi wong menang itu nang-nang. Wis Mas tak. aduh Mas Sambok yo kursi susu ae. kira boleh ketemu jerapung to Ayo yo ora kapake nek ketemu. harus cacal Ya. terus Iya. seneng bareng to nek ketemu oh Aku nek Sama apa tak Mas, kabari. palang ninggal nomor HP ngisu nek bali bareng gampang kabar. siap sih itu nama ya iki itu nama Oh, iya. langsung wi ono kabeh aku tadi yo Boleh Mas? Siap. Iya, siap. Mulai Cuma, menang ketemu. Ya. Yuk, Jadi Mas. Ya, siap. ya kan ijo nang bilang pak sopir ono kae aju ono koncone nang kono kae aju salah pecah sama ngingu kewan pura kan ngingu opo ulong ulong lihat kalau fokus harus doang cukup berdiri kan Kulo mau tadi lu seluruh timur tidak ayo nah ini dok ada kali ya dok juga mau sih nggak yo kok nomor nang kono yo tadi gue ini tetap tetap ya ayo gampang nek kurang langsung ngabarin oh gampang kita ya karo tak bener dari itu udah manis santo oh yo jadi wis komplit ono nomor WhatsApp itu ya komplit ono kabeh kuwi nek anu langsung yo alamat Mas Bano to nomor WhatsApp nomor kontak barang kan wah ini jelas kuwi nek buka iso yo gampang ah yo lagi tak nunjuk sih dua menit ayo tak langsung ae selek itu ngento kok tidur cuk, ngopi.
koyo ini sama stres yo maksud yo. Akhir. Sih nomor mumet kayak nah. Ini mampir. Cak. Ikut bikin pagi ya. Puanania. Nih, ye, rumah nih, kok, nih, dah, ya, cerita apa, teman-teman bumet, teman-teman baik, ya, Ayo. Masalah jodoh gue, Pak. iya, Kasih si puawa itu kan. lah, iya toh, Pak, jangan, Ayo lah, kita dia kan seneng karo wong malah ono sing niku. yo nek jodohnya pas harus diapa, apa Gusti Allah sing netokake. Jadi yo Pak, yo. Nih rosok itu Pak. Wis maku nang nggon dalan sing ora bener parang Pak. Mulane sergap sing sunat. Dikit. Cewek dipikir. Benes. Nganu tekan ndak yo kaake karo Gusti Allah. Nggih Pak. Nyuwun pedonane mawon Pak. Tak tungani ya rupane ya. Jang komen oleh jodone. Amin Pak. Oleh ketekan ya. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana maklum tua pikunya. Nggih Pak. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Muka-muka si tapang bayi jenane sapa sampean? Sampean jenane sapa? Coba Pak. Sampean iki jenane sapa? Nom-nom pikun. Tak Pak. Mumet Pak. Wis Pak. Apa jenane? Sampean jenane sapa? Mumet Pak. Kayak Pak. Ora mikir Pak kayak Pak. Ayo, jenenge sampean ki sapa? Samudi Pak. Samudi ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Muga-muga si cabang bayi Samudi paling ngono golek tekan judune. Judune sing salehah. Ayu. Sing bener. Yo, montok ya ora apa-apa. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan munafirin, mahkafi majidah, ya Rabbana lakal hamdu, kama yang bagi di jalan bajikal karim wa atimi sultanik. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. Amin. Muga-muga Tuhan bahni mandi ya. Dungane Pak. Men mulai ora stres ya. Menas. Wis Pak, suwun Pak, wis kendungane sama wis makai tambah padang iki Pak. Soto cegah gani to Pak. Ayo ya. Iya. Wis tak panu Pak, iki wis Aku sing ngen to. Bah kok ya ora tak gawe wedang ah. Sik tak telep jane. Jane. Bah, jane turu ndul. Harus lo nek kali ya. Yo, Jan. tunggu dah Pak. Ayo. Suwun Pak. Ono hati-hati. Bulan judune Suwun ya. Pak. Yo. Siapa tuh jenenge? Kenal pura? Kaki jenenge. Heeh. Siapa tuh? Forum info. Alhamdulillah minasyaitonirrajim. Ayo. Iya. Balik bret. Gila, ngopo? Aku wis. Oh, jurnalis bret. Forum info. Yo, kali.
keceplosan dah. Wah, bong-bongan iki. Wah, lali. Subscribe. Koyo artis untuk adus ae gitu. Yo bisa kae sikile ngedok andale kae.